Nun agunging samudra dumateng pangaksam para rawuh langsung para penelengga anggoning sinandra temanten handhaupaken putri saking bapak putanipun risang temanten kekalih panjenenganipun Kang Mas Bagus Muhammad Syarif Hidayat Son Nimas Ayu Agus Suranti mugi tansah panjenengan kanthi karahayan keselamatan boten ingkang sambi kala lon-lonan genya lumaksana kang tumindak lumampah risang temanten kakalih kang tinuju ing ugian kang tinuju Keter-bater kang tejo kang manter horeg surbane sasana bagya bebasan srambubuh swarane kairinging gending-gending kebu kiru risang temanten kekalih kapipiting saking bapa sing ibu inggih menika Bapak Suwardi sang Ibu Kuswani sokang nindahaken adat iti widono anggone risang temanten ingkang sampun andhaupaken utanipun ang pangunjuaning tirta wening ingkang gadamel bebeyahipun sokang damel kekuwatanipun manah sing uga pangunjuaning tirta utawi kuwi kasebating inggih menika kanthi banyu wening kuwi kang gawe hang weningake risang temanten kekalih dumateng para rawuh langsung para penelengga kakung Sumawana Putri Bopo Muslimah sekang badhe ngaturaken ing bebungah dumateng putra-putrinipun anggoning bebrayan utanipun saking kasebating inggih punika sesangon anggoning beberantan sah hamanggih kanthi karahayon so saking Bapak Untung Rahayu ugi kang badhe ngaturaken bebungahipun tumindak lumampah risang temanten kekalih kang tinuju ing ugian kang tinuju tanipun temu temanten ing wekdal menika sumangga kang dipun halu mamampahaken kang tinuju ing ugian kang tinuju lon-lonan genya lumaksana tumindak lumampah risang temanten kekalih inggih punika Kang Mas Bagus Muhammad Syarif Hidayat Soko Nimas Ayu Agus Suranti dumateng para rawuh langsung para penelengga kang tinuju ing ugian kang tinuju risang temanten